ya penak. Sawang wong ora pantes lho kok jeweri bojone. Bene lho. Itu sampe lho sing gak urusi panggung nek gudir. Ndak kesel ta. Wong cangkeme tayang lem gugu kok nemen-men. Lek cangkeme tayang iki mesti tak gugu lho. Sing gak kena digugu mek sampean. Kok iso aku lho. Nyapa kok kukur-kukur? Gatel lek kukur-kukur kae. Jane lho, mbok bahas liyane, aja mek panggah gudir. Kowe kok percaya men karo Tayang. Lah terus sing tak percaya sapa? Percaya Tayang apa percaya sampean? Kuwi lek kowe to, Blok. Wayah prek percaya karo bojone kok. Lah aku ndak percaya karo sampean, soale sampean kulinane ngono kuwi. Kan aku apal to. Walah. Karo ndene lho, anake lho lara, malah sing diurusi gudur. Jane bapak piye lho sampean iki? Aku kira ngurusi gudur lho, ngenane Tayang mang ngono lho. Genah nih apa nih? Kabeh wis genah. Wis genah cilik. Yo, saiki mulih dilanjut. Saya tak aku tak meta yang aku. Ra trimo aku pagah gae-gae terus mari tukaran ayo. Sik to, nyapon nih ning gone Tayang. Lah Tayang ning kono gae-gae lho, Blok. Kok mek panggah selak ae. Wis terserah wis, aku tak adus sik. Wong penggane kok mek suwe. Kok ora nesu sedina niku ndak iso jan. Atuh Tayang iki jangkrik. Bu. Wow. Kayak bokong apa lapangan aja nih. Lagi ngeliat si Tomata yang pelak isernin pas entot aku. Nyapa to, Bul? Mesakno aku to, Mbak. Mesakne nyapa lo, Bul? Bahangku senengin bapake sampeyan lho. Ya ora, Bul. Wis to aja sido mangkat, bali om mule. Yo lakno terno. Aja kan ngeterita aku wedi tenan karo bapake sampeyan. Lah piye to kan ngeteri ora gelem, rono dhewe ora oleh piye to karo mung Bul? Aku kadung tanggung jawab karo Mbak Sentot lho, Mbak. Tanggung jawab ya tanggung jawab lho, Bul. Tapi tangane mbok yo dicolne kok kewelet kaya lemge. Lah iya kadung penak, Mbak. Penak jereke. Wis to Mbak, ayo mule. Wis ngene bola awakmu wedi karo bapakku mulya tunggunan omahku aku tak neme Tayang. Iki masalah masa depanku lho, Bul. Oh. Wis Mbak sak karep mule ndak nek tak penging. Penting aku wis gugur kewajiban teng kon Mbak Sentot. Iya iya sing tenang. Ya wis mulya kono. Nyapa, Bul? Rasanya kok ndak penak awak to Mbak Kingko. Sun. Yo. Ora semau iki piye kok lawang ora ditutup. Piye jan? Sun. Dek eneng. Sun. Masa adus. Ndek ene ning jeding tak kok adus kok piye ngono. Kenine ditokne mundur. Yo apa lu digodhog iki jan. Ban ngendi ngono jane bocah ki. Sono meta yang ae. Kabel wis tak pasrahi lho, kabel iki tanggung jawab ora jane. Ngono jare tanggung jawab. Cocok goleane berat iki. Bocah ora genah kabeh. Pasrahe kon nunggu mah. Malah minggat ureneng. Kita kon jogo ngi metu ureneng pisan. Omah tok ne. Bulang kabeh.
Pak Sun iki omongane nek angel iram. Ngene iki aku arep mulih ra yo diarus entot. Ini teko omah ra yo giwer sentot aku. Wes, ngene iki sak repotan, kok bingung aku. Mbak Sun bareng diomongane nek angel iki piye lho. Arep muterne mae tayeng, aku diarus mbah sentot. Ini arep mulih engko sanu mbah sentot wis nang omah. Urip atek ra nek penak e blas aku iki. Apa turun yang gini ya? Turun gini aja lu aneh. Nggak aman. Penjaga rumah. Mungkin gini kita lihat turun. Ngono jere tanggung jawab bocah. Ya ini ada idenin dulu toh. Pasti nunggu kayu iki yang gue nih. Ampun mbah. Ampun. Aku neng kene menunggu turu loh mbah. Aku ndak reno-reno. Ampun telan mbah. Nunggu turu tok mbah aku. Mosok diganggu ngene. Lek iki ndruwone. Lek iki tu ndruwo bol. Lha apa to, Mbah? Mbah. Mbah ndruwo to. Mbah sentot. Iya. Kok sampean ning kene to, Mbah? Sing tekokke aku. Lah awakmu takon njogo omah nyapa ning kene? Lah aku nututi anake sampeyan ngono. Kowe iki jan angel miram kok kongkon. Ora angel, Mbah. Sing angel iki malah anakmu Sundari kae lho. Tipeng idolan ndak kenek. Lah wayahe ora kok ganduli to bolok goblok. Kowe tak ganduli lho Mbah. Nek awak sakmene ganduli sakmono apa ya kuat. Wong lanang kok remeh menung tenagamu. Yo ndak remeh ora lho Mbah. Aku lho malah tabrak munyer nguling Mbah. Walah, ndak percaya aku. Ora percaya piye to sampean iki. Nek diomongi sing ngalami kok ngengkel. Cek sini sapa? YouTube Mbah. Kok iso YouTube iki lho? Aku lho sing episode ini lho ditabrak nek sampean nang guling tenan. Kuwi lho real, Mbah. Real kire. Ya ngono kuwi wae kok omongi karo bapak sampean ndak oleh metu lah kon jogo ngono. Apa ora muni ngono kuwi? Ndak kurang-kurang lho Mbah lek muni iki. Ya kok iso rojol iki piye? Beh. Lek diomong aku ditabrak anake sampean, Mbah. Ngrungokne apa ora to, Mbah? Kok gue tak wong lek ancruk-ancruk ngene kuwi lho ndasmu putul kowe kok. Ya aja to, Mbah. Kok nyatu sampean iki lek diomongi mek ngengkel ae mek teko ae lho. Kok kaya dewan penyidik. Aku lek diomongi angel ram jerit tanggung jawab kon jaga omah dari pengin metu ora kena. Akhire lolos metayeng terus piye ngene wong tuwa. Sampean iki kaya dukun lho, Mbah. Maksudmu piye? Kok roh Sundari metayeng. Alah, ora urung lek yo mek batang bangkong kono lek Sundari yo. Demene ram karo budek kae kok. Lha ya demen karo wong budeg ndak karo aku ya, Mbah. Ora nek penake lho awakmu ya ora demen aku. Ora demen jere. Lha piye? Citake budeg, citake kocrok kaya kowe kuwi kok. Kocrok-kocroke wong iki panggah lho, Mbah. Tanggung jawab e. Ya awakmu tak konjo omah sing dari pengemut apa tanggung jawab ngene. Tanggung jawab lho, Mbah. Noke lho ya ora kena tak omongi ngono kok. Wis mbok saiki yo mecayang. Lah aku tak mulai lho, Mbah. Kok mulai tak udah dah musnan lho. Ngedak iki nyamai ta yang mbok yang lain lho Mbah. Ya awakmu golek Sundari piye tanggung jawabmu. Oh ya. Yo. Bawa. Garapan iki lho, Bol. Garapan jere. Eh, Mbah, sampean kelingan opo ora kok siram banyu? Kelingan, lha piye siram banyune opo piye? Ora ngono lho, Mbah. Ngeno omah iki lha apik, Mbah. Lha yo ada uang apa ya bol? Lha yo yo iki lho Mbah sing nyanyi iki kok ya iki. Beh, muning ngene iki, mending gek ngene iki kaya ngarep berdolo ning ndi ya Mbah? Karo bojoku barang. Kok pengen cetok? Yo yo Mbah, mbok nawa tetukan bojoku. Yo kono anjir ning kalinan kono. Lha terus nyapa anjir ning kalinan iki? Lah awak anjir ning kalinan kono awakmu turu kok ngipin nek. Lah iki ndak turu lho Mbah. Lha terus mati yo. Dunah jeneng barang iki ya kok. Ayo, api-api Mbah main. Ya ya.
apa iki? Beh. Lah iki mung rupaku kaya ngene iki to tekan dindimu. Ngono mau Pak Loro yo mau ngono ae lho. Demen nek kancane dikira wong gendut. Kek luwe ya. Beh, enak duit. 2000 iki. Ora panganan lho. Lah nanti lek pirang-pirang dhewe gak masak. Gambare coklat kek. Coklat kok putih to ngene. Pangeran Antasari. Berengut ae iki kan. Jadi lek iki gambare abang kayak Soekarno ngono Pak yo full senyum to Mas. Napa kuwi? Kayak luwe. Wah iya. Apa ada celengan to ya? Oh isek iki lho. Ini yo oke. Nah. Nih. Untungnya masih di celengan loh. Oleh karena aku berhemat loh. Ini biar cara ndak cetok nyeleni mah yo wis kali nemen loh aku. Hemat pangkal ora luwe masih. Bari. Apa sing kok pangan? Napa iki? Ya jenenge udah salaman to, Pak Lo. Kok iso salaman? Apa sing kok pangan? Lah ya nyapung udah salaman iki karo ndene lho. Piye yen wis bar. Wong budheke. Beh. Apa sing kok pangan? Iyalah. Kita pangan to, Pak Lo. Yo. Roti. Mangan roti ngono lho ngene-ngene kok ora samar aku njaluk. Roti lho, Pak Lo, Dutri. Cek. Kuwe iku lho. Roti-roti turan dik riyo-riyo ka lho. Tai lek wis tai. Oh, yo lho. Tai malah yo pun Pak Lo. Kuwe iku lho tak kode ngene-ngene nek yo cempluk malah kok omong niki jane kuwe iki genah apa ora to ya? Sing ndi lho Pak Lo? Lah kaya ning pok kayu gini wong tak ngene-ngene to kuwe. Lah tak kira sampean iki kelilipen lho Pak Lo. Ini pedugul memplocot kuwi wong gunah dikode ora ngerti wong kok gobloke panggah ae. Waya lek ngode Pak yo omong to Pak Lo. Yen kowe tak kode karo ngene ngene aku paham. Lho mek ngene ngene tok lho. Sopo lho sing ngerti? Heeh, terus anak yo cemplok omong kowe yen tak kode ngono kare goblok mau tikel-tikel malan kowe iki. Lho halah salah meneh. Jani lho Pak Lo. Jadi sampean to sing melingi kae lek aku kon jujur ndak lek ngapusi dadi wong iki. Ngono bareng ditrapne kok malah ndak bener meneh to. Jujur ki yo dilak-dilak lho dilak sikone. Mosok enek yo cemplok kok tortane kabeh ngene malah tukarane lho aku. Sikone yo kon jujur lho Pak Lo. Lek sembarang kok jujur kok salahne. Terus baru ngapusi jaremu ndak oleh. Terus aku kon piye Pak Lo? Posisiku kan yang dingin lho aku yo bingung. Ndak sang ngene ritek. Goro-goro kok jujur ngono yo. Tukaran nah karo cemplok kok. Lah jangan apa tukaran? Ora. Ngene lho. Nilai ngono kowe malah penak to Pak Lo. Penak gundulmu kuwi. Wong genah tukaran lho gara-gara raimu kuwi lho. Wong genah dikode ngene lho panggah ditortane ana anak yo cemplok. Aku ngode kok mek ngene. Lah piye ngode njotos kuweplok ngono. Wala Pak Lo sabar to Pak Lo. Jenenge wong omah-omah yo ngono kuwi. Nek jenenge nek kelas didik ora sapa gitu karan. Perkara cilik digedhe-gedhe nek antuk mek ngono. Ya kowe ceramahi aku masalah omah-omah kowe wis tau. Ijane yo urung Pak Lo. Lah wong piye lho wong lekas demen harus sundari nah lho. Harus sempat di jodohnya arep penak malah sundari. Yo genah, wah aku dadi mbah sempat yo ra kere lek di mantu kaya kowe. Jane awake kurang opo lho Pak Lo. Kurang ajar, benah. Pak Lo. Lah jenenge aku kowe ya. Aku luwe Pak Lo. Ya kok mesti panganan? Duwe Pak Lo.
Beh, engko lek wis parek seneng ono ritek kok joto sono gelem aku. Loh, napa ta yang mlayu, Kak? Beh, untunge balok kena tak apusi lho aku kuwen. Jane yo luwe tenang lho. Mas ini aku rasa-rasa mencetakan sendiri. Tasnya apa lo yuk? Tas tandur aku. Tas tandur nanti ini ya? Di kompak lo. Mau bang jirai tas tukaran. Mungkin ada tas satu sih kok dadak takok. Karena ngapa? Biasa lo yuk gue. Ya madang ya juga-juga sana. Juga jirai mana lo? Yang, dia jirai pak lo mengerti mahmu. Iya lo yuk, ini mahku. Nah cuman pak lo? Ya cedukan waktu di parani kok. Ya terus? Kita tinggal ini waktu gue. Cek toh, ada yang malah kok tinggal ini di pinggir lho. Nah Sundari lho yang kono. Iya yang? Sundari waktu yang kono yuk. Masa Pak Lo nih mampu harus Sundari? Iya yuk, kapan aku ngapusi? Gawat yang? Sing gawat aku gitu yuk. Nanya apa? Lalu aku juga segol kan mampu sido-sido bakal kok takon ya lho. Gendang juga sego, bagi cerita nono. Iya, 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 saya tak ingin sego gitu. Heh, nyapa aja Pak Lo nih mahu karo Sundari. Oke, saya ngerti iya sopo tuh, iya. Kok Sundari teko lo tak tinggal di sini gimana? Mateng aku yang beh, ada malah kok tinggal di sini piye lah, gue terus piye-piye ngono. Piye-piye ya bener tuh, iya sepada gede nih. Ngapa lo yuk kita gerisah ya? Piye toh yang Pak Lo minggu piye ngapa lo? Pak Lo ini ngono kaya lo minggu oleh karu basun tuh piye minggu jadi saya cari rapor toh yuk Pak Lo yang mahu kono. Terus terang ya, aku tidak percaya sama dengan karu Pak Lo piye minggu terusan? Lelah aku jawab piye toh yuk ngon kuyon yang kene ngono yuk sana, tak parana nih. Malah meninggal juga yang ini. Wow. Bayo malah duduk gue Rene. Duh, sampean kok ning kene to Pak Lo? Heeh, Mbak. Lah ta yang emang nyapa teh mlayu mlebu. Luwe jarane madang. Walah, tak kira arepe nyandi ngono. Ya belum golek tayang, Mbak. Enak penting titik. Walah, golek apa mek tayang ae. Lah biar golek sapa lek rene mek golek tayang mosok golek Pak RT. Lah iya. Lucu ya, Pak Lo? Ora, Mbak. Lungguh kene lho, kok prandang metu wong e. Enak penting apa lho, Mbak? Ya rahasia tor, tak sampai nini tayang. Masuk tadi sampai nini sampean. Peh, tak tahu bener nih. Tapi ya mau masalah nih lo gini mbak. Ya sampai nyapa tuh Pak Lo nih gini? Hah? Nyapa sampai nih gini? Yang boleh tayang aku mang, tapi ditinggal madang mau dua sih lagi. Boleh ya Beni, tolak lu ya Pak Iben madang di sini. Bayuh, lebih perhatian. Nyapa lo Pak Lo sok nih? Kok ketok amoh to meda yang saka ni, Mbak? Walah, tak kira nyapa kok dilis-lis. Nih ya. Kok saya seweger ngono? Iya, Pak Lo, tak sadus aku mau. Walah. Eh, yo. Jadi sampean jodoh ning arep nyok piye sidane? Ora sida arep nyok. Nyapa? Yo ora cocok. Wih, cocokmu pangaruh tayange to. Iya, kira-kira. Lep. Tayang ini dampu kok iso lah rezeki lho. Ngapa Pak Lo? Ora lho Mbak. Ngecak mana tayangnya ya? Tak kira nyapa kok merenungnya dewi. Ora. Nih Pak Lo, tayang di lo kok suwi ora metu-metu ki. Metu ning ndi lo? Metu ya ning jaba lo Pak Lo, masa metu ning jero. Lah jerek sampean wonge madang ning jero mengi. Metu ning jero meneh. Koyo opo lho ya? Pak Lo, sakone gini lho kuwi. Pokoknya dandani lho mbak. Yalah, kok mangkok panggil dilus-lus, saya lo jana.
Ya iya, aku ngelus-ngelus kono perkorone. Iya dah. Ya iya. Lah sampean jodone karo penyok nyablo ndak gelem ndak mesane bapak sampean, Pak, Pak. Lah piye lho Pak, lek ora cocok iki, ora kena dipeksa lho masalah perasaan. Ya iya, paksa perasaan bareng ya karo penyok. Lho iya, kok ora sampean ora tau nom Pak lo, Pak lo. Ya tahu, kita pirasane nom neh lho Mbak aku. Nom neh piye maksudnya? Yang daro kok piye yang mitane? Ya nita yang dene sing demen ya. Ora enak iki sih, Eh? Ora enak. Wah. Rolek enek. Ora enek. Aduh. Napa Pak lo? Kecepet lho, Mbak. Oh, iya. Karone lho sampean iki yo triti pae mung dolanan soko. Saiki dolanan apa? Ono jereke ora-ora. Enak. Ora wong dolan liyane yo ndeneng. Oh, yo wis ndak loro. Heeh, Mbak. Jane enek bisnis apik lho, Mbak. Bisnis apa? Iya. Pak lo, jadi sama naruh ngomongnya bisnis, kok ndak nanti omong nih. Lah ya lo Mbak, maksudnya bisnisnya ini karek sampean ke gelem po orang lo lo. Ya apa lo Mbak? Ora, maksudnya sampean ke lo, searpe omong apa? Ya kuwi lo Mbak, maksudnya anak bisnis lo menyangkut masa depan lo Mbak. Masa depan piye lo Pak lo maksudnya? Yo Mas Teh, sampean kan masa depannya kan ndak mek karo tayang tok ngono lho maksudku. Lho, kok anak hubungane karo tayang ki piye ta maksudte Pak Lur? Yo Mas Teh, umpama awake dhewe mikir masa depan opo ndak iso ngono. Walah, maksudte sampean ki arep ayuh aku to. Nah, yo ku lho maksudku ke. Ndang, dempak tong dina, gendang, dempak tong dina, gendang, ora usah joget. Yo mulai. Walah.